wis ya ana kene iki iya sing kepareng rawuh akeh suguhane banyu mili iya dirawuhi penane Muspika uga bisa uga Pak Camat sak setape kabeh uga Pak Kapolsek dan Ramil iya jajarane uga ing perangkat desa kabeh kang kepareng padha nenggani menyatu dengan warga masyarakat iya ing pangajab muga-muga kanthi anane tasyakuran ing bengi iki tetep manunggal cipta rasa karsa lan karyane nyawiji gumolong tekate ora liya mung ngisi kamardikan bangun raga bangun jiwa bangun manungsa sak putuhe ya lahir ya batin iya dasare kisih dina ingkang becik gandenging dina riyaya aku kabeh sak sedulur sak pangombyong yen ta ana lupute nyuwun gunging samudra pangaksami utaminipun dumateng ingkang mangku gati benanipun warga masyarakat ingkang dipun ayomi dening benanipun Bapak Kepala Desa. Salajengipun rehning ugi anyarngi wekasaning wulan Agustus inggih menika wulan kamardikan Republik Indonesia. Nyatanipun sampun yuswa 27 taun mugi-mugi kanthi kamardikan kala wau kita sedaya saged ngiseni lan nerusaken perjuanganipun para pahlawan ingkang sampun merdikaaken negari kanthi tata jiwa raga. Iya ya Mak iya. Kejaba kuwi uga digiyarake Nak lan uga matur nuwun karo Aini Rekord. Iya. Matur sembah nuwun. Iya. Mas Didut lan kanca-kanca ruwang kabeh matur nuwun. Wah, iki ketoke panenane para kadang-kadang Sidakare kenek disawang lan ya kenek dirasake Nok. Iya, muga-muga sok ben ora eneng ngomong bisa ndrebala asil wulu pametuning bumi uga sing usaha-usaha liyane. Kanthi anane tasyakuran iki diajab tetepo kabeh warga masyarakat njaga marang katentreman. Aja lali merga lingkungan kudu dijaga. Ora mung dadi tanggung jawabe Bapak Polisi lan Bapak Hansip lan liya-liyane nanging bali marang warga masyarakat dhewe sing padha prayitna ngati-ati merga luhuring akasa kena winatara jroning segara kena dijajaki nanging atine wong sapa sing weruh. Iya. Ngono ya Mak. Wah aku nderek bungah. Kanggo lagu wajib sedekah bumi ya merti dusun ana sing ngarani bersih desa uga iya ayo pelok barang Nok iya men dipandhegani karo Ibu Suyatmi mit in mudal Boyolali iya bakule daging entah aku mah wis digawake sak buntel iya karo babat iya lagune apa bersih desa pelok barang sing kira-kira piye apa niku dadi kewajiban baku ngono ya ayo monggo ngong oh ayo bersih desa
ya muga-muga kanthi anane lelagon bersih desa iki bisa njurung patuladan kang becik. Iya. Netepana adat budaya bangsa ayo padha dileluri aja nganti padha ditinggalke. Iya. Ora salah ya ora nek sing ngluputke ora ana. Iki budaya. Budaya karo agama kuwi pisah. Iya. Lan sing baku aku meling karo kowe ya nok. Kabeh isen-isening donya iki pancen dicadangke kanggo menungsa. Iya. Malah uga sing gumelar ana ing jabaning jagat uga kuwi ya kudu wajib mbok arah nek iso. Mula wong-wong mancanegara wis padha miwiti wiwit sawetara taun kepungkur adoh wis bisa nyang bulan, wis bisa nyang planet. Iya. Dadi negara sing maju seranane dadi sumber daya manusia utawa SDM sing handal. Iya. Aja kongsi ana wektu liwat tanpa guna. Wektu sing liwat sepisan ku ora kena dibaleni. Merga wektu sedhela kuwi tugelane wektu lawas. Bejo cilaka pati urip tibane ana tugelaning wektu sing mung sedhela. Mung sing endi menungsa ora weruh. Wah, lha kuwi kudu digoleki. Iya. Mula kesalahan jroning wektu sing mung sak penginang iki terkadang nggawa bejo sing awet banget. Ning bisa uga nggawa cilaka sing matumpa-tumpa. Mula sing ati-ati. Iya. Ngibarat gaweane bapak tani sing padha nyebar wiji ngenteni wektu kang prayoga supaya aja nganti ana ama kang teka. Iya, matur sembah nuwun ya, Mak. Wah, matur nuwun iki sindene rada enek sing beda karo dek wingi. Iya. Wah, jan elok tenan aku kepengin nepongake dhisik sing saka wiwit kene tak walike Slendra Sanga. Turuk. Turuk. Neng. Rok. Tok. Wiwit saking sisih tengen kula piyambak. Babar pisan kula dereng nate wanuh, kula kepengin gulang tepang. Babar pisan kula dereng nate sumerep kalian panjenengan. Wonten widodari tumurun saking kayangan pundi keparenga ngendika. Wah. Nggih, wilujeng dalu Bulimbu. Inggih. Menika sanes widodari. Lah napa? Menika Kyai dusun saking ngereng-ngereng ing Merapi. Oh, saking ngereng Merapi. Menapa kalebet wayahipun Mbah Marijan? Nggih, alhamdulillah. Oh, ngaten nggih. Sampun boten wonten simbah nggih. Dalem saking Musuk Boyolali. Oh, Musuk Boyolali. Kala rumiyin kenging awu menapa mboten? Alhamdulillah kenging. Oh, kenging. Nggih. Layak kok niku kula malahan ora diremen kula. Nek kenging awu Merapi. Nggih. Sebabipun? Lah kula pikantuk bantuan kathah Oh, ngoten. Nek ngaten donga panjenengan elek supaya Merapi. Mboten. Oh, mboten. Mboten. Kala wingi kula ngungsi nggih wonten penake nggih wonten susahe. Ngungsine penake nggon ngendi, susahe nggon ngendi? Kula riyin lak ngungsi wonten Kabupaten Boyolali. Heeh. Kepenakipun mintuk bantuan sembarang napa dicukupi. Terus Mboten penak niku nggih mantuk pikantuk aturan. Mboten penake setunggal. apa? Ten mriko ya sing awor bojone ora ning gone. Wah. Loh, nuwun sewu. Nek panitia kaya ngoten niku mesti priyogi, mesti dikeki bilik asmara. Kedahipun nggih ngoten. Lah aku Mboten ada bilik asmara ada. Nek kono renek nyang nggonku enek. Banyak bilik asmara. Ya. Nggih. Kayak sing sisih kulon ndopo kae bilik-bilik asmara.
Pakai oleh Mas Indung. Lho kok kenal karo Mas Indung? Kula adik kelasipun. Wah, adik kelasipun. Aduh ya ampun nggih. Kados pundi menurut panjenengan anak kula Mas Indung nika kados pundi menurut panjenengan? Lumayan. Oh, namung lumayan. Mboten wonten raos nggih? Mboten. Oh ya wis. Nggih menika nderek latihan Bu Limbu. Nggih. Wah, Timun wungkuk Joko Imbuh. timun wungkuk. Nggih. Wungkuk ora wungkuk kok. Ki ngebeto kanca nggih panjenengan nggih. Nggih. Iki setunggalipun nggih. Tutuk. Tuk tuk. Kok ndang mbok suwuk. Wah, selak gemeter. Woi, Wah. Iya, le demenake barane disawang bang sorot lampu kok kono bayeh balik. Saking pundi jeng? Boyolali? Nggih, saking Boyolali uga, Bu Limbu. Oh, nggih. Daerah Musuk ugi? Nggih. Manggung cilik. Panggung cilik. Panggung cilik kok gedhi? Menika dusunipun. Oh, dusunipun ya ampun, nggih. Boyolali kok ya pusat pesinden. Kados mriku niku pabrik susu. Oh, nggih, mrika Ih, pabrik susu nggih kondangipun susu perah. nggih. Panjenengan asmane sinten to? Dalem Tia. Oh, Tia, Mbak Tia Suciwati. Suci ki apa? Anune sepanci. Apane? Lho, jare pabrik niku nggih ta, nggih, sapi perah nggih. Nggih, Mbak Tia. Tia. Nek siji wau Mbak Niken. Niken karo Tia. Wis dieling-eling gampang ngono wae. Niken Tia. Niken Tia Dia. Apa? Niken Tia. Apa? Puji. Puji nggih. Matur sembah. Ten pundi kabaripun? Boyolali nggih kenging ngawu panjenengan mboten to? Mboten, riyen kula tasih ten Delanggu. Nggih. Kula ngungsi ten mrika. Napa sebabe Gunung Merapi niku nek jeblok Nggih. niku lahare kok sama sekali mboten gelem mlayu ngetan. Kok mesti ngidul ngulon napa ngulon? Oh, sebabe napa? Mboten ngertos. Nah, ora ngerti Dereng to. ningali kok. Ora ngerti to. Sebabe sakwetane Gunung Merapi niku wonten gunung cilik sing jenenge Gunung Bibi. Bibi ini tegese mbok cilik, tante. Nah, mula wedi. Gunung men tata kramane genep kok. Ora kaya wong kok like barang iki. Mboten gelem lah niku sejarahe ngoten niku. Nggih ta? Nggih. Wah, matur nuwun Mbak Yu dipun paringi bantuan. Nggih. Benjing kondoripun nderekaken wilujeng. Nggih, matur suwun. Oh, Malih. malih. Oh, nggih matur nuwun. Wonten menapa? Oh, seneng remen-remen. Kula nek enten sinden sing kokean daginge ngenten niku rada remen. Dan subur-subur. Nek puji niku cilikane men nuwun sewu sing nek teng wingking sing anu kula niku. Lho tenan Jotarjo ora. Aku sing mawiki aku kok cilik. Gandeng aku ora patek tegel ya nganggo sikil. Iki yayi. Nggih. Ci. Kok kaya cilikane Anis kowe. Lagi adine kok ya. Iya. Wah, matur nuwun. Nyobi semantenipun ingkang sisih mriki rumiyin. Kene sih, ayo. Iya, Nduk, nembango. Nembango. Ki menika mangke badhe wonten ingkang dados bintang tamu nggih matur nuwun. Nggih Pak Dalang Purbasmara kawula nagih gending wonten ing anu ngrajek kepengker nggih. Nggih leres nggih nika tasih kula beto nika. Pak Joni Bubuk Sukamara Nganjuk nggih Pak nggih. Ya pareng mundhut gending jineman.
utawi sinom nyamat ugi saged. Nggih. Ugi kula aturaken menika produksi arit Pandi Besi ingkang sampun nate nanggap kula rumiyin. Ingkang dipun aturaken dhateng Pak Yanto polisi. Nggih. Monggo menika. Iki saking penggemar budaya Jawi, khusus warga besar LSM PAB Peduli Anak Bangsa. Rejoso. Mangke aja lamis. Lagun gending menika kula kintunaken kagem Bapak Kades beserta perangkat, Bapak Sekjen PAB beserta anggota dan kagem ugi masyarakat Sidokare lan penonton sugeng midhangetaken saking Korcam Rejoso. Wassalam. Nggih, mangke kula aturaken. Iya, Nduk, napa, Ngger? Ya. Nggih, menika pripun, Boleh, Bu? Anu, ora spesial apa? Aku urung tau ngerti. Wis. Spesial kula namung tilem. Oh, turu. Ngono ki turu. Dah sembrono ditenggani karo sibu lho. Bu sapa? Ibu ingkang nenggani kalih sakmenika. Ibu Dr. Nur Intan iki nenggani tebih-tebih saking Bali. Kuwi dosen Universitas Indonesia. Ya. Nenggani ning kono. Lan sing setunggal mangke kula aturaken menika nggih ibu utawi mamah. Mamah kula. Menika saking Gunung Kelut. Nggih. Ayo nak, ya wis anu sinom sik wae, sinomnya. Pengaten. Nggih. Iki sakderenge nyuwun pangapunten suarane penak banget menika. Apa nih? Suantane rada penak. Rada penak. Nggih. Iya, gamelane jangkane penak kok ora semelang wis. Nggih. Yo. Oh, kancane indung ta. Ugi kula aturaken dumateng Pak Tirta ingkang kepareng rawuh. Nah, matur nuwun. Karawitan Mayangkara mangesti wayang kagunan rahayu. Iya, iki malah Pak Jlideng ya mirengke liwat radio streaming Jodipati FM. Ugi kadang kula saking Pati, ugi saking Cepu, saking Padangan, Bojonegoro, Tuban lan sanes-sanesipun, Blora, sak anteronipun Alas Jati. Nggih, wah, monggo-monggo sami mirengaken sedaya.
ganti setunggalipun. Ayo, sapa? Nek kaya Warni Drajitan. Warni Drajitan iki enek. Pomo rada ireng sithik plek kowe, Nduk. Marai putih kowe dadi. Mamah iki kok repot wae. Ismen kowe remuk kowe. Ya. Mamah teko diremuk. Yo. Yo. Ya, Ger. Apik no kok. Anak buahe Bu Yatmi. Sae nggih. Apik. Nah. Ya. Menika kala wau kula nuwuni Mas Suhardi Pandhe saking dusun Jaruman Desa Ngadirejo Tanjung Anom. Nggih, ngaturaken panuwun nggih. Dipun kintunaken keluarganipun Pak Yanto polisi, nggih, Pak Yanto nggih badhe wayangan melih. Nek matuk. Saiki Nduk ayo Pumpung pelok dhisik aja lamis pundhutane saka Korcam Merjasa mau, iya. Dibawani Bu Yatmi bawani. Bu Yatmi, kok terus didum-dum. Monggo Bu Yatmi, iki sindene Mbah Nartasabda. Ora kena lamis sing prasaja aja gawe gelo. Aja neka-neka. Khususon kula aturaken dumateng Pak Lurah, Wah, Mas Nur nggih. Ugi kadang kula Mas Raden Arya Bagus Purnomo Jati lan ugi Mbah Mudin, Mbah Marno Diarjo nggih. Monggo. Yen kowe seneng
napa mboten disambung? Nggih, sambung kena. Kok ketoke mesake meneh. Kaya wong bajutan. Kaya wong bajutan nek lagi muni rong kecape kok wis sambak. Lah jare mau gitu. Lah krungu apik ki moh leren kok. Ngono. Jirolo Tumraping sesrak wungan puji, ya, puji, ya. Nyanyo. Kaya ngono kok ora kaya Mimi Hamintuna ki ya tak roh ngono. Apa to iki? Ayo, oke, aja lamis. Ayo, tetos. Slendro. Terus kae Slendro songo ki kok. Kita panggil biduan kita. Akan tampil artis dari ibu kota. Akhirat. Ibu kota akhirat ini. Dia adalah Ledek Mentir. Turuk. Bu. Dalem. Wilujeng dalem lenggah nginggil. Ampun teng ngisor. Sing mburi ben priksa. Nggih menika para sederek. Omo Brambang. Omo Brambang. Wong tuwa kok mbok garap. Nggih menika ingkang nurunaken ratu-ratu tanah Jawa nggih menika. Bu, Wilujeng. Napa? Wilujeng. Nggih pangestune. Nggih, numpak napa wau? Nun, numpak napa mriki? anu sepur. Wah, sepur. Nggih. Adek kaya jaman londo ae numpak sepur ae. Nyepur mawon ae. Nggih. Nunut truk gandeng. Nggih. Nggih, pun mboten napa-napa. Wah, kalunge bayi dobel loro. Wah, penampilannya luar biasa malam ini. Wah. Walise Yuyatmi, wah nyelengkuwek medun. Wah, cantik, Bu. Panjenengan niku upama jaman Orde Baru lho, Bu. Tur upama panjenengan putih. Niki nek saka keduan lho ya, sak brebetan iki kaya butin. Udutin Soeharto nek kowe tiner. Mergo gilap. Ngiler napa wedi? Non? Ngiler napa wedi? Lho, kita ora gathuk ki piye iki?
Ngiler wedi iki. Monggo Bu, nembang sik nggih. Nggih. Kancane sing ngendang. Wah, lha iki. Sing ngendang lakone. Sapa lanang anu kakunge? Ora duwe kakung kok kuwi. Niki sewanten Sidakare, Bu. Nggih. Pun suwe sampean diarep-arep kan Piyayi Nganjuk, nggih. Oh, nggih. Nggih, mriki panenane becik sak bungkur panjenengan bagas kuwarasan. Dongake nggih. Nggih, nggih. Nggih, omah-omah do semingkir Nggih, kabeh. kula pengestoni Kanjeng Ganggas Waras. Sugih rezeki. Nggih. Nggih. Nggih, wah jan apik tenan. Napa niki mengke? Bukaane apa jomplangan sik? Apa ngudang anak? Ngudang anak. Ah, ngudang anak Ngudang dados. anak. Sing muni dados ki aku. Oh, ngono sinden kok dados. Monggo Mas, angkune Senen dalang dados jare sing dados si dalang ra ledek. Jan wis awake ireng nganggo jambon jan. Iya, yang pekulitan nek saka kaduan kok enjuh letek ngono lho, Bu. Apik. Ayo, ngudang anak dados. Neng. Ayo yo. Kondangan aku lanang ojo nangis bae. Besok gede tak dadekne dalang bae. Ayo yo. Au. Eno timun sikarane. Ayo bangun siarane. Ya, gilani. Ora penak tuweke. Alah tuweke kenyot. Ya. Kadang kayu suwer melu aku kowe ra tak pikir ayo yo. Aduh ya. Kowe Mas. 16. Ngetan paling ngulon tuwase dan ora kelakon awake cuntir-cuntir ora kuat rasane pikir yo Mas Florot. Oh, lelo ayo yo. Wah, modiar ke. Inul. Wah, jan wis. Biyo luar biasa. Wah
alah, sampean iki ngerti kan domblong iki ngisor apa dhuwur. Oh alah. Nggih niki Sujono kok wis tuwek. Enom kowe tak pangan tah. Wah. Pangan tah. Oh alah yo. Lho, deloken sinden-sinden sing enom ngingeti. Bu Mentir kuwi yuswane wis meh 70. Ya, 70 Bu. Nen 70 apa 80? 70. Nah, Lah, kandhani yo. iki laire iki ora genah. Hitungane tahun ora cetha. Lho, parandene yuswa sakmono ki egolane iki lho. Nek Inul darah testa ya. Nah, iki Inul darah kotor. Nek kae goyang ngebor, nek iki mu jenenge apa? Goyang kirik. Dadi kirik ngono. Wah, luar biasa. Niru kowe aja peh saiki dandan ngelap-ngelapi rai. Kowe sampe nek umur semono kuwi luwih elek nek. Kemayumu. Dikomentari sik kok kene sik. Nyekel mik. Ayo kok kene sik dikomentari. Ora. Cekelke mik cekelke sing kene. Wis komentare piye? Cah nom-nom kok kalah sregep karo wong tua. Ayo, menurut kamu gimana? Ini. Nggih, menurut kula sae. Saenipun semangatipun. Senadyanipun sampun sepuh. Semangatipun tasih semangat 45. Swara gebrok-gebrok kok apik-apik apa. Kula remen semangatipun tasih kersa ngudingen kesenian. Saking kebangetan tenan swara. Wah, kok anu. Nek pados swara sing ngoten iki malah angel. Untuk kok mangapati ombo men ora. Sapa-sapa ora diseneni. Sitoke ayo komentari. Kowe sing mbok senengi nggo ndi? Jogetane apa cengkoke swara? Kula. Nah. Nggo ndi? Jogetane. Sedanten remen, Pak. Oh, kabeh apik. Nggih. Oh, kuwi niru cengkoke kuwi. Aja ngono lho. Engko nek mungkun karo Mbak Suci ki wis elek metuwek nang ngono. Mboten. Oh, ya syukur alhamdulillah. Cantik kok, Bu. Tak pengestoni laris ya, Dik. Cantik pokoke. Ning iso dhuwur lho larise. Pripun? Wah. Loh, tegese karepe Ibu kuwi ning kalangan bawah ya dilakoni, sing kalangan wong dhuwur-dhuwur, pejabat-pejabat ya diaturi. Ngono iki gede ngisor dhuwur ki kaya Bu Suci. Nyangke no, ngisor dhuwur ya piye delamaan karo kandhane. Ora kok ora anune, ora. Boleh, Mbok. Piye? Kula remene malih mesti Bude Mentir niki khase enake ya Mas, mesti ngoten niku. Kuwi nek ijik enom itu. Sing khas ngoten niku mesti. Ciri khas enake ya Mas ijik enom tuwek. Alah tuwek kandhane arep kok. Sik aja menyura to Lek Bandi, disangake kabeh. Bu Mentir ben ora mesake. Sak eneng-enenge disangake. Yo, satu lagi nih. Napa? Lagon seragenan nih. Kijing miring, Mas. Nggih. Yo, kijing miring, ayo. Ayo Nis. Sakara golek tanding isi Joko ayo mat. Kijing miring ayo mat kijing miring. Mirane saruhi golek tanding nadi ati ayo mat.
putrane ayo bangun negara. Waduh. Malah nyakil. Yo. Dalam. Sampeyan udut apa ora? Napa? Rokok apa ora? Nggih. Nyo. Nggih, diaturke. Nggih. Nah. Ledek kuno iki kudu ngrokok ngene iki ledek saiki ora. Oh. Apa maniman ledek saiki? Wah. Ledek kuno iki boros. Nggih. Wah, nggih. Wah, gelungane iki cengkok niki lho. Ngingetana gelungane diomahi tawon. Yo, wah. Kenapa mlene iki, Bu Mbok? Aku gumun lek joget iki lho ling muser-musermu kok ya apik banget. Iki cilik-cilik niku kalah lho userane karo kuwi. Mergo nggon apa? Nggon cethik kuwi kono kuwi enek sekrupe. Nggih. Iso muter-muter kono kuwi. Dipasangi napa? Heeh. Dipasangi napa wae? Lho. Sik. Nek urung dipanjeri iki urung. Enggak, Bu. Ono kelingan ning mau. Dek kalingan iki duite sapa kuwi? Nah. Matur nuwun. Tokok endi? Duite aja ditokok kono. Lah pundi? Engko ndak mambu anu kedaluwarsa lho. Lajeng tekok deke pundi? Mriki. Yah. Salah. Lho disuwelke. Nah, sing apik. Sok kene rento, sok kene. Lah, ora entuk nggih. Bu, sampeyan niku nyinden wit taun pinten? Kula. Nggih. Mboten ngerti kok. Ora Itu kenal. kula marang ledek ora ngerti taune, ora ngerti sasine. Nek udan awu riyen sing pisanan riyen mledhose Gunung Kelut riyen pun Ampun anu, jamar iki ngoten nika, Pak. ning ndi? Ki nek ditakoni mesti ora gathuk. Mengkene Ora gathuk, nggih. Nggih. Oh alah Pak, kula ringin keloro-loro sifat lawang kula enggoi. Sampeyan pun to di maturi karo bulan. Nggih ngoten nika ta. Wirayat kula. Nggih. Bulan nika lho. Oh, Bu Wulan. Nggih. Oh, Bulan RRI nika. Nggih. Oh, tau diteliti. Lah nggih ngoten nika wirayate kula. Oh, maca bukune wis enek tentang Nggih. Anu www.mentir.com. Nggih. Golek ana ngantek mbledhos lah ora temu. Iya matur nuwun. Ben turut nglawang, golek rasa saiki kok ejek iso. Wah, Enten panggung ya matur nuwun banget. sing apik iki ndek mben kula ketemu teng Sragen. Nek sakniki kula rada gelo kok, Bu. Rada gelo. Sebab panjenengan merubah penampilan. Penampilane nggon ngendi? Nuwun sewu ndek mben kagungane untu waja kuwi lak dipatik emas ngomong kabeh kuwi. Dadi anggere Bu Mentir, haha guyune cuma ngono. Kesorot lampu cuma ting ngono. Lah saiki kok wis diganti. Niku napa sebabe kok diganti, Bu? Lah mare klodol kok nggih nepur kok. Wong beras kok. Le tuku nganggo untu niku pripun sampean niku? Nek guyu kaya ndek mben niku kula seneng dadi kaya wong ngemut sendok. Lah. Witene pripun ora kadung anu nggih sendok akeh dimut sisan. Ora masalah. Lah, masa wis sendok entek ya copot nggih sendokan. Lah sampean pripun to? Heeh. Nggih. Sampean ki duwe anak? Nen, Duwe anak. mboten gadah. Oh, lah kok cari krungu kabar? Ya kok ngaku gadah ngidomong darsine ngomong ora duwe ya wis, mboten gadah. Lah aku krungu kabar Pun. jare duwe anak 6. Pusa niki parine. Parine pusa. Oh iya, ning dek mben Nen, puso. Jare ndek men duwe anak 6 renek ndase. nggih. Nggih. Satu kali lagi tok no. Napa? Nggih, ayo. Wah, manut sing ngendang saiki. Nggih. Yo. Pal Jomplangan.
Ya mata ada disiki Kang, engko sik Kang. Yo mesak gengger. Aku bojo-bojo ledek. Waduh. Kaya banget. Bojo ledek nek bengi nguyun. Ya rama ngarama melu sama Oke. Wow. Ledek kok jogetane kaya klantang mimis ngono. Awat teti untir ya cep ha ora kuat lek mikir Subuk dadak iki jenenge. Oh. Mesti. Angger dipokok karo sing ngendhangi terus ngedumel ngono kuwi. Ora apa-apa. Nggih, mengke melih nggih Bu nggih. Yo nggih. Mengke melih nggih. Oh, saiki yaene wis oleh 50 ki direpol nganti nglengo gegermu ra. Untuk 50. Oh, buruh klethek tebu rong karuan oleh 50 kowe. Gek lebokke ngentas nggih. Sesuk nggo tuku pitik. Dek mben ke Jakarta tak weni dhuwit ki tukoke cempe. Cempe, wedhus cilik-cilik kuwi, lanang wedok. Karepe pek lendang manak. Lah wong wedhus ora ngerti apa-apa kok dikawinke. Gek dingon ki karo nyinden klengkeng kek pedhuse karo dijejaki. Gek ndang to, gek ndang. Ya ora gelem. Iki nggon swasana gawat lho, nek seneng-seneng ya kena ning aja kliwat ukur mergo Gustimu Banowati ketoke penggalihe rengu kaya ngono. Iya, mulane kuwi. Ayo Rono. Eneng apa kae sing diantu?